para prajurit. Maju yo.
Hop,
Yo. Bocah-bocah prajurit padha ngasuh dhisik. Padha ngombe ya. Yo. Oh, surai. Simbah. Bos. Ya. Bocah-bocah prajurit maju yo. Oh ya. Hae. Oh ya, solo hae. Oh ya,
Gagah gede piteksa. Keneng kesampluk titik wae glundung ning ora bareng. Weh, bocah prajurit. Bos. Maju hati-hati prajurit. Ora gondro sepiro. Ketiban delamaanku berabak-bak ing Batono. Ya. Bocah-bocah prajurit pas padakno iki senopatimu bakal maju ing palogan senajan to wetengku rada lara sithik. Bombol semadani lekane ngatiku aja leno ing kaprayenan kuat tampani jaya kawijayanku tamek guru karo siramu awas ku ora sepiro bocah-bocah prajurit nganti sura jarane dingon sura aja indah kowe lekane atiku kelakon kepantal bathokmu. Wah, lah, kowe lereno kakang. Tontonan iki satriya. Hut, hop.
Lekaning atiku gantine Senopati. Woi. Lo. Wes. Iki apa iki? Wes. Aja gelem kowe mungso kaya ngono. Aja gelem. Wes ben. Wes. Mana? Mantal. Lho. Apa ngendi? Ini Ora, pamane aja ditampa. Musuh kok. Ketoke gagah pitik saka gerakanmu kaya ngono di sini. Awas. Ya ampun. Wes, wah. Yo. Tablet binatang jojomu telinga wangi jojomu tablet binatang jojomu telinga wangi. Bocah-bocah prajurit kanyoto awake dhewe iki senajan tur gejegan sedina kaping 7 ora ana pahit gawe. Mula sawiko iku awake dhewe iki tunggal guru aja padha ganggu. Nyawiji gembleng sawiji. Bocah prajurit disiagake maju bareng yo. Yo. Bocah diopeni padha mobil.